ayu mamraatin utawi ndi wong wedok kharajat kang metu ya imro'ah min baitiha saking omahe bigoiri idzni zaujiha kelawan tanpa idine wong lanang kelan tanpa idine bojone wong wedok sing wong lanang kanat mongko ana sapa wong wedok mau iku fisuhtillahi ing dalem bendune Allah taala iku fisuhtillahi taala ing dalem bendune Allah taala hatta tarji'a ila baitiha hingga bali sapa imro'ah ila baitiha maring omahe imro'ah. Dadi nek ana wong wedok metu ka omah ora njaluk izin karo wong lanang. Bahkan wong lanang gak denger. Sing lanang kerja sing wedok kelayapan. Dina kelayapan tok endi-endi. Mongko wong wedok iku mau bakal untuk bendune Gusti Allah sampai di bali tekan omahe. Hati-hati.